Berarti 6 detik kan dikis tuh ya? Bareng? Loh, lah nek pone enten kali itu kini deh. Terus aja ngekar nonton terus. Nah mungkin 6 mone sinten terus 6 mone jerbunci. Ini tanggal kena atas nyenang tangan pulau. Jerbunci ini sinten mas. Oh milih ceritanya. Oh sing komplit malam semua. Hari biasa nek pun biasane teng dalam juru kunci nek pun kulino. Oh, malah malah teng dalam. Nggih. Dadi sing iku ngampiri teng dalam iki jam iki. Nggih, jam iki. Dan buke pendet gambar anu jauh. Jenengan sing kula saking Sangkrah, Bu. Oh nggih. Wis sedo. Dadi nek mriki nurun mbak 3 bulan ku selamat nang belah titik, belah titik. Pun nek dirumboke pinten atus mah mong ibu kula niku sing sedo 96. Pun untuk persoalan mriki ya. Dene panjenengan gantos mriki tanu. Kula nggih gantos sak niki gantos e Bapak Ibu sampun mboten wonten kanthi kula. Hmm. Bojo kula nggih mboten wonten. Oh, Bapak riyen nggih temen iki? Nggih, bojo kula niku keng ya dening ratan. Jo ya dening ratan. Nggih. Ya lan kan mujian ya. Mbok sampun matur suwun. Kula anu tinggal anu. Nggih. Jadi mriki niku sing uger pamrabu penuwune niku Pak Bapak sehat syukuran. Kamu gayu ya. Sing rasa wili ya ana iku ora loro nggih. Awake dhewe wae. Yen mboten janji. Yen ten sing mbleh sapi, yen ten sing mbleh wedhus, yen ten sing mbleh ayam, mboten ngenten. Sing penting mboten janji karo eyang. Dadi syukuran kuwi pun sak geleme. Iku upit wonten syukuran. Kabul terus syukuran. Sak mambune nggih. Nggih, utang esah syukuran pun wonten niku mulih sampe kene. Dadi syukuran niku pun mboten beto. Kerja nak beri beri sing tapi itu nak pon mana? Angsal. Ingat tadi putra ne. Siapa? Yo, siapa? Wong loro kape. Setro kok pak? Pon pitentan pak? Tung sang sasi ini pun sang sasi. Gini, alhamdulillah sehat. Ini sakitan. Wah, guys, keluar tekad di pokoknya kalau gitu sing penting semangat nih gitu nek gua nek gua meneng tak nek gua malas-malasan mah gitu repot gue kutu gue gerak gue kan terlatih gitu loh gitu biasa gue terus gue bisa nopo kabar terus wah enak gitu maksudnya jalannya Sangkrah pun juga Sangkrah di lagi Sangkrah di lo tega ya pak ya punya pareng itu nasi itu sing selamatan. Lah ibu aja betul tidak? Lah ni kan dek. Derek, gih, dia pun kesan. Sekarang kau orang derek belum nyar mau.
kendang mateng. Iki akeh sampiro. Sampiro. Ini benar ini sih. Sari-sari ono sih.